ning ati cara wut Cik, no. Cik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Amin. Dumateng sedaya sepuh, pilih sepuh dal haji sepuh ingkang dat kinurmatan pangemban-pangembating praja miwah satriya negari ingkang tansah kita dherekaken. Boten katalumpen Sohibul Bait nun inggih panjenenganipun Ibu Warsanah dalah sak keluarga ingkang tansah kula dherekaken. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang dat kinurmatan, wonten ing mriki kawula tembem kalian kadang kawula pendul jumet dateng ngarsa panjenengan sami awit mun didhawuh saking panjenenganipun Bapak Sujono minangka sesepipun Barongan Singajaya. Barongan Singajaya wonten dalu menika karawuhaken dhateng panjenenganipun Ibu Warsanah dalah sak keluarga, ugi panjenenganipun Bapak Suparlan almarhum mugi tansah tinampi sedaya amal kesaenanipun dipangestaya kalapatanipun katapi dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bapak monggo Mas Eko ngatur iki Mas. Mas Eko ngatur iki.
Mas Eko putranipun Ibu Wasana nggih pinaka kangge gantosipun perwakilanipun Ibu Wasana anggenipun ngluwari lan mudhari kupat luar supaya kupat pupute lupat pupute Ibu Wasana dipun pangapunten sedaya Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi wijeng sabaripun yen ngluwari nandharipun mbahipun utawi bapakipun Wasana kala wau dipun pangapunten Allah Subhanahu wa taala kanthi wijeng. Monggo Bapak Sudono kula aturi dhateng panjenengan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mas Eko Adi Teguh Prasetyo sampun mudhari kupat luar atesipun lukar pun luar menika mbahipun utawi nandharipun kalih semanten sampun kelaksanan sumber abah dhumateng nggih menika Ibu Wasana sakeluarga mulai dalem menika dipun paring slamet teguh imanipun dipun gasarake anyapun damel dipun menika tebihaken sengkalanipun dipun caketaken rezekiipun dados keluarga sakinah mawaddah warahmah lan sedaya kala wau nandharipun sampun dipun luwari dipun dilaksanani kanthi slamet. Bang, piye to? Dina iki kowe wis ngerti dhewe nek Ibu Wasana bae nalika semono duwe nandhar kaya ngono dijalani. Bengi iki wis tukar. Minangka iki ana syarat-syarat sesaji sing dudarimu tegese sudar kupat lepet lupat lupute wong manusa urip kuwi ora sepi saka keluput Kaya ngono. najan kelipute nganti kesuwen kaya ngene tegese dina iki lagi eling dibarengake ningkahane putrine wis ora dadi apa-apa wis Kowe jeh nyekel iki lanjutane bab tembor bab tembor tegese kon ngembarake kajate Ibu Wasana sak keluarga bengi iki nglukari ngudari ya kuwi nandhare bapa lan bae lan kos kaya ngono. Beras kuning ngene-ngene pirang-pirang taun bab Beras kuning lagi sandino iki kembang taman tambah iman bisa uman asale iman dadi iman asale uman bisa uman lah sing pungkasan ana duit derajat duit cilik-cilik kae tembung wajib tegese wong Jawa kae pancen kakek rekenek wajib iku wajibane wong urip lan wong omah ana anak pola bobok prada ya kaya ngene iki abote wong omah nek wong tuwa ki isine mung ditangisi anak kaya ngene nek cilik kae digedhekake wis gedhe nyekolahke lan sak pinurute iku tanggane wong tuwa rene kabeh mau wis padha rampung syarat-syarat sesaji wis dicukupi dina iki tak geberake aja mung kok cekli digebyarake Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, menurut Allah, ubi daya roh buik engkau mencetak menyikun dan berkasana dari sini. Bismillahirrahmanirrahim. Wabadimu sabarami untuk baik kita tapat menyebunin ikan turun nanti turun. Miak bumi, miak langit jaga jom tanpa berbayani. Ingsun jani manusia kang bekarso bisa kulun tersebut tanpa berbayani. Situ-situ tekan situ oleh bengku. Kejar pisang sareng cahyo bagi servo. Kejar tidur servo bagi sirap. Tersirik tak jaga tuh. Kejar baju orang buat mengumpulkan bukan. Aku beruk darahmu. Terus mengganggu waktu ibu. Daya wacana di bali orang menjegamu. Yang berkomentar dari sang kuning. Mapalam senjata jagani cewekan. Selamat no kawasan di kajian. Amin. Alamu diri. Saya tukau pulau rupanya abah jagan cek pulau. Selamat no. Ide gawe itu aku gawe. Ya pokok tahu bahwa orang nonton bagian atau gedang. Ini gawe kornami bosan. Saya tukau itu rupanya hijau. Selamat no betul sing saya sebut. Selamat no kamu gawe apa hijau. Sing sekolah rupanya ireng. Jagana. Sisi lor selamat no. Para tamu para wong sak keluargane ibu pasangan kabeh padha selamat.
Ibu para penonton kabeh bersama ora mengganggu lakon mriki asal betah kabeh bintangnya. Sinarwaki serolah datolah sifatolah pengangolah jodolah didik Allah sabilolah kulhuwalah Allah sira metu nyoba bak rasana sira reso sira metu nyoba njaluk gunung kasamu open sak jaluk durtono ya Allah Gusti Allah kula nyuwun bebasake godho rencana sambe kala sesakit sakit salebetipun raga sakwa bentuk wasana paring sabar raga sanjaba paring berwaras tapi ikan sang bala sampai sang interman ya Allah kulun sabdo penjengan maupun di asal kali seperti semut tumancak oleh saru dari telepon tak wasal cak raga ingkang ditentukan padangake ya Allah ingkang lain sampan elingake ya Allah ingkang angel sampan gampangake ya Allah ingkang samar sampan pamake ya Allah ingkang tebih sampan caketaken keselamatanipun ketenteramanipun paring masyarakat kari lan jabalipun mugi ya Allah paribaran rezeki yang barokah mugi saged tidak ada dari warna saklada dados rumah panggung agem ayam tonton selamat sampai kalau amin kecil ibarat saged badhe bukur wakil puturanipun sebados kami sak lami-laminipun mugi saged terputak ingkang berguna musuh lan agaminipun sinarwati ana apa dados salah padha jayane monggo ketara ngapa boga maya ya jodoko jodoko nara ngapa boga maya ya jodoko jodoko nara ngapa boga maya ya jodoko jodoko nara ora napa selamat kabeh sama sinarwati Allahumma idza amin Sulaiman Inama Sriki Amin bin Jaki Ajpati Akwatihi Ya Jibril wa Mikail wa Israfil wa Jibril maka Sulaiman Warhamul Gomamu Warnata Sriman Kasiro Jala Jalaluhu Ya Ibni Persaitani Betul mati wa Norobana Takofamina Abna Dawud Al-Sani Rahmatika Ya Rahmatin Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin rahmanir maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Dol, Mbah Sudono wis nyebar kuning. Binaka wis suar kanggo teparo mitra karep padha nusani Nek kowe jenya nyekeli syarat saji siji meneh. syarat-syarat sing salanjute Bang iki ana Ana pewujudan godhong alang-alang godhong apa-apa godhong luwih siji godhong alang-alang ora ana alang sawiji apa-apa anggone duwe gawe ibu warta loro godhong apa-apa ora secara apa-apa diganggu lan diridu apa wae ra bakal dadi apa-apa sebab ana godhong luwih pinangka syarat-syarat sesaji kae luwih lebih sakbare watani tidak sakbare dua ujar lan andar iki samu barange ibu warsanah luwih kabeh ra bakal dikentrangan kaya ngono ya bisane sampur rombeng tibake sing tidak tolong sing bapak angsa ibu ana ing desa Larik Rejo Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar iki syarat sing pamungkas sing mbok cekeli iku jenenge apa paso kekep tegese paso kekep pas lane jangkepe wong Jawa ya kaya ngene kurang ya ora nandang tok muni ngono ya ketoke kok ya rumangsa ijek ganjaran sak ibu warsana rumangsa ketok ala
wong trimo koyo ngono ae ucapan ngono ya iki tegese pasuk kekep pas lagi jangkep-jangkepe dijangkepi lan wis di luar kaya ngono. sakjroning pasuk iki ana kendil cilik ana tutupe tegese Kendil mergo urip ning alam donya iki nek duwe kajat ora usah ditutupi Ora usah ditutup-tutupi. ora usah dilali-lali nek lali-lali cocok kebot-kebot awake dhewe Tibane ora ngawake. kaya ngene bisane iso Sampurna to. apa sakjroning pasuk tak bandinge supaya dingerteni yaiku kabeh para panusa iki rawuh dalem kudu masalah Kaya ngono. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Ben kendel kok banting ana sing dibantolo. Suarane mak biar teges jumbuh karo kahananing ibu marsane sak keluarga sak anak putune sebab iki dhewe ya ndek putu ya sak anak putune kabeh welgo lan sarep rumangsa mak biar atine wis bisa mari kandhari pecahe kendel katon wujudan loro to. iwak lele loro kae tegese rikesane donya isine ana loro Isine ana loro. tegese Tegese ana apik kudu ana elek ana elek, upamane ana apa kudu ana ijo ana rina bengi ana rina ana bengi. ana sugih ya ana sing ra duwe ana neraka ya ana swarga Kaya tapi ngono ya. ana sing sugih aja ya ngino sing ra duwe sing ra duwe aja merekake sing sugih sebab donya rezeki ngono ana sing gedhe Kaya ngono ya. Ora usah dibacotake to nyabat. Wektune wis ngoyak. werdine kaya ngono sebab iki nek nitik kabar tak tampa mau iki kono orjene rumangsa aku maksud kaya gugur-gugura pangucapku rumangsa kaya Wing dioyak. karepe dhewe kaya dhewe wektu yen nyuwun pangapunten menawi lepat kula atur kula menawi wonten lepate kula sak kanca rombongan baru sing ajaya nyuwun pangapunten kula akhiri salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you.